Allah Rama Sang Pamiyoro. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Paing tanggal 17 Oktober taun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 12 ayat 1 tekan ayat 7. Teras sisih lor kamarku kapasang tembok kang dhuwure sak dengkul. Sawijining dina ing dhuwur tembok teras mau ndak glethakake sawetara woh paci kang wis mateng. Ancas tujuanku, paci-paci mau bakal ndak enggo kramas. Dumadakan saka kamarku keprungu swara sawetara manuk kemrepyek. Bareng ndak injen jebul ana babon manuk tilang momong kang ngloloh anak-anake nganggo paci-paci kang ndak seleh ana kono. Kanthi telaten babon mau ngloloh anake kang kaya-kaya tansah luwi. Aku trenyuh nyumurpi sesawangan kang langka kuwi. Wiwit kuwi saben dina ndak cawisake woh-woh paci mateng ing kono. Kaya kang ndak karepake si babon tilang lan piyik-piyike padha teka mrono saperlu ngrahapi suguhan kang ndak cawisake. Prastawa cecala ngelingake aku karo waosan dina iki. Ing waosan Gusti medhar sabda kang wose nandhesake menawa manungsa ora perlu kuwatir lan wedi mring sempulur uripe. Ora perlu wedi karo wong kang bisa mateni ing donya nanging ora saguh mateni ing alam kalanggengan. Kudune manungsa luwih wedi marang paraga kang saguh mateni ing donya lan uga ing kalanggengan. Kanthi mundhut gegambaran bab manuk emprit kang ora pangaji tumrap manungsa nanging tansah kapiyara dening Allah Hyang Rama. Gusti Yesus mratelakake iba banget kinasihe Gusti marang manungsa kang luwih tinimbang manuk emprit. Manungsa kang cinipta sagambar karo Allah mesti luwih kapigatekake lan binerkahan. Mula kuwi aja wedi merga kowe luwih pangaji tinimbang manuk emprit. Mengkono pangandika dalem. Ing kene Gusti Yesus kersa nyadarake para pendherek dalem marang Allah Hyang Rama kang tansah ngreksa lan miyara umat dalem. Maneka cara lan sarana dadi lantaran sih pangreksa lan pamiyara dalem Allah Hyang Rama. Sepisan liwat sakeh tetuwuhan kang sacara mligi pancen kacawisake kanggo ngrangsung manungsa. Manungsa ngolah dadi wujud panganan tartamtu. Ana uga tetuwuhan kang butuhake pletik ing pikir amrih bisa kamumpangatake minangka panganan. Kapindho, Gusti Allah uga migunakake titah-titah liyane kaya kang ndak tindakake marang manuk tilang ing prastawa cecala kanggo miyara umat dalem. Akeh wong becik kang tansah kaduduk atine kanggo peduli lan migatekake urip pebadane mligine pepadha kang kecingkrangan lan kasangsaran. Ora sethithik wong-wong kang padha madeg minangka donatur tetap. Kejaba iku, manungsa uga kanugrahan daya-daya mligine awujud tenaga lan akal budi kanggo budidaya lan nyiptakake sarana karya kanggo nyempulurake uripe. Kepara ing jaman saiki, perkembangan teknologi ndadekake manungsa saya gampang njrateni lan nyukupi kabutuhane. Para tresna pelem kinasih ora perlu kuwatir lan wedi mikirake urip mangarep. Ora perlu awang-awangan ngadepi maneka prakara kang owah kanthi cepet. Prayoga tansah diiling sabda dalem iki, totok-totoko lawang bakal winekake. Ngupadya mula kowe bakal katekan panjang kamu. Ndedonga Gusti bakal ngijabahi. Sebab sapa kang obah bakal mamah, sapa kang dregil bakal ngemil. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula mujuk semanuwun awit sabda paneguh dinten menika. Mugi kanthi sabda dalem menika kawula tansaya mantep anggenipun tumapak nglampahi gesang saben dinen nderek paduka. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebu sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci.
Amin.